awelas kelawan astu Nenuwun yang maha agung mugia angsal pitulung mugia angsal rahayu angsal barokah saking kula separakan samugia angsal selamat Bapak tuan rumah ibu tuan rumah sedaya angsal papayu Sugeng basuki Sugeng kepangki malih sareng seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang seumur beli bakal ilang sing wajib dipusti-pusti sing wajib hati-hati seni sandiwara duwi warna pimpinane Mimi Kaji Wasrini penguruse Ayunda Mas Aja Wiwit Rini Widiawati alamate Desa Santing Kecamatan Losarang Kabupaten Indramayu sesepuh sedaya nyuwun agung pangapunten sekate kelepatan nyuwun jembar pangapura seduluran ora bakal alibae selawase kanggo mama panitia ekdik aja lalibae saumure mamae Ariska sing duwe santing aja lali mama papae Haikal wong kiyang dinong Subang kanggo papi Aim maminani ekdik Ika ekdik mamae Indah wong dongkal sing ditembangi kanggo Mimi Kaji Carini sing duwe nokinse najan ragane paanggang ning batine pasti barengan ayahe sinje ekdik Emane wong seduluran ora bakal alibae selawase. Mama Atim, Mimi Nuryati,
minangkane tuan rumah dewek kanggo mamai indah sing duwe putu lanang minangkane wong dongkal dewek ngaturaken matur kesuwun sebungkus coklat sing duwe santing mamai Ariska ngaturaken matur kesuwun kanggo Mas Odinge Kedik minangkane bos temblek iya tapi nek iya jaluk temblek gak bos ayahe Alif pae Kedik ayahe Alif ngaturaken matur kesuwun Mama Haji Wadie Kedik minangkane wong tani asli dewek bos tembeleng mama tuan rumah minangkan sing hormati pribasane piring abang sing panjunan laya-laya sing kanamene kulani buri sampean Mimi Nuryati kanggo Mama Aji Wadie Kedik minangkane wong tani asli dewek kanggo Mas Oding ayahe Alif pae Kedik minangkane bos Alif Fatani dewek Mamai Ariska Kedik minangkane sing duwe santing Mamai Indah wong dongkal sing duwe putu lanang Mamai Rizki minangkane wong kali kulon salon majikan kanggo Papi Aib Mami Nania Kedik sing mirengaken Nok Ika sing duwe sinar tani Mimi Kajit Sarini sing duwe nok cinse Bos Dharma Ayu ayahe Akila Bundai Akila duh mama papai Haikal wong Kiang Binong Subang dewek minangkane sing ditembangi sing eman katon eman mama tuan rumah mimi tuan rumah dewek sing hormati mimi tuan rumah Mama Kajiwadi mimi tuan rumah sing hormati Mama tuan rumah sing ditembangi Mama Kajiwadi wong tani asli ayai Alifan sing hormati Mas Odinge Kedik ajalani bos Alifan sing ditembangi majikan nong majikan tuan bos mangga dewek mirengaken aduh majikan nong matur kesuwun Papa Devin minangkane bos mangga kanggo Mama Evida Kedik Mama Evida ngaturaken matur kesuwun minangkane majikan ayahe Alifae Kedik bos Alifatani kanggo Mama Kajiwadi Kedik Mama Indah sing duwe putu lanang mung dongkal
waris kae kedik minangkane sing ditembani kanggo noki kae kedik sing duwe sinartani papa mamai haikal aja lom digawe nglamun mama atim mimi nuriyatin minangkane sing hormati mama atim sing ditembani mimi nuriyati sing hormati majikan tua majikan papa ya David bos mangga mama ya Vida aja lali mama tuan rumah mimi tuan rumah aduh majikan no aja lali kelingan waktu kula demenan jarene papi aim ora kanggo dolanan setengah mati ngomongnya ora bakal nyakiti papi aim bos gede sumpah janji arep setia buktine nyatane sampean sulaya janji seribu janji sering diingkari ngomongi manise semanis madu janjine manis setengah mati ora bakal nyakiti ngakuwe ora duwe istri nyatane sampean bohongi sumpah janji arep setia nyatane
Bapak Haji Wadi wong tani asli majikan nom Bapak Devin dewet Bapak Devin bos mangga kanggo mamai pidange maka hormati kanggo majikan tuae kedik sing ditembangi mamai Arisa sing duwe saking matur kesuwun mamai Arisa sing duwe saking sing duwe putu lanang wong dongkal mamai Indah matur kesuwun Mas Oding bos temblek ngejalali bangis selawase ayahe alif bae kedik bos alif patani bos alif patani sing bayani nokita sing duwe sinar tani ngejalali ayahe Sinji kanggo ayahe Sinji ngendi alon-alon taliwaton bagian alon asal prakon bos Dharma Ayu wong gadingan sakjati tunggak jati pesarean Mas Oding bos mbe ngaturaken kesuwunani Mas Oding bos mbe calon dawang pemerintahan lumayan baik kanggo rambatan majikan nom Bapak Devin minangkane bos mangga ngejalali mamae widayek ding tanggung mama jiwa ding wong tani asli mama jiwa di dewek minangkane sing hormati Mas Oding sing paling eman Mas Oding bos mbe bos temblek aja lali selawase Mas Oding mbe tunggak jati godhong elor jambu abang jambu dersana suka mati muncur mengalor Mas Oding tenimbang urip ora laksana ayahe alfiati ayahe alifas sing bos alipatani aja lali Bang putih mikir gunung aja tega selawase majikan nomek ding si ditembang Mas Oding be aja lali selawase balung bale delikane delikasan tolegala aja langka gawe katon bayangan
Jalani bae selamat